mboten diukur karo akeng Brana Picis, derajat pangkat lan kadonyan menika mboten saged dados ukuran katentremaning batin. Niku sing diwestani katentremaning lahir. Ning kala mangsa wong sok kleru ing penemu batine tentrem, nek wis duwe Brana Picis, nek wis duwe derajat pangkat, nek wis duwe kadonyan niku batine tentrem. Ning janjane petungan kaya ngoten niku kleru. Kleru. Sing kula ngerteni wong nek kadonyane akeh, wong nek derajat pangkate dhuwur, niku malah batine ora tentrem, teng pundi-pundi sarwa was-was kuwatir sumelang nek eneng apa-apa. Don brondo donya donya akeh, derajat pangkat dhuwur, ora tau dedono, ora tau weweh, ora tau tetulung marang sak pepadane. Uripe ora duwe sedulur niku ngrekoso. Nek Semar uripe sarwa cukup, Semar uripe sarwa apa anane? Ning kula napa-napa mboten tau njejaluk. Mangan sepisan sedina kula lakoni kanthi bungah. Ning tangga teparo mitra kawruh sanak kadang sedaya sami sumitra karo Semar Badranaya, sedaya sami tresna kali Semar. Tumrap kula bondo sing larang dhewe enten donya niku mung pasrawungan. Nek kula arepa dadi wong sugih, arepa dadi wong duwe derajat, wong duwe pangkat, ning nek ora srawung, sok nek mati angrep nyemplung dhewe teng luwangan napa? Mboten. Kula omong niki napanane men padha eling. Mboten. Lumaping Semar kula niku mboten ajeng pripun-pripun, ngangkah-angkah napa to, Den? Donya niku mung sak kedheping netra. Donya niku mung kaya wong ngimpi, ewadene kok do salang tunjang rebut ducung ling golek tentrem mongko kanthi cara sing ora becik, kanthi cara sing ora apik. Ngoten. Mul mangrasake umur sampeyan sakniki pinten? Wis akeh umur sampeyan. Napa sampeyan kelingan lakon jaman cilikan sampeyan rak kaya ming sak kecelaping netra to, kaya sing samang ming sak kedheping netra, sak kecelaping tutuk. Kaya mung sedhela banget nggone nglakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun, padha karo bener ngendikane Mbah Sepuh, urip niku embane ming kaya wong ngimpi.